Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bolo. Ketemu lagi dengan kami Asabum. Penampilanku wis kaya Lorenza Jagel. Nah, saiki aku arep mancing neng ngisor spillway. Nah, spillway kan dhuwur guys. Spillway ditutup spillway ini. Aku arep mancing neng kene iki. Oh. Mbok entuk apa ora, engko tak posting ya. Lokasine neng kene iki. Niki lho lokasine. Nah, ini iki. Rada kena sinar matahari apa lho. Jadi gambarnya rada tidak baik untuk kesehatan. Iki aku nggawa cacing kok. Makane tak kei gitu, cacing. Tadi tak kei cacing ya iki. Nah, terus iki enek pelet. Pelet iki. Ya. Terus iki ombyoke ukurane 7 kalau pakai ukuran 7 ya iki ombyoke ukurane 7. Ora lali aku nggawa adah iwak. Mbok menawa engko entuk iwak oke ya. Mana ya. Terus iki pancingnya paling larang iki. Pancing legendaris iki. Ada. Mulai tak pasang loh. Di proses masangku iki. Jagrake sanek kuwi kanggo kayu kuwi wae jagrake. Sangko besi. Ala sini ayo nggo apa? Timbang nang omah nganggur nggih, Bro. Udah. Sekalian tak kei ya. Tak kei apa kuwi? Tak kei ombyok sisan. Tak pasangi ombyok iki. Iki mencoba mbuh nggone entuk ora iwak ora penting aku kok tak kei kabar ya, Bro. Iki mau apa kuwi? Pelet sing mau lho. Mambengi aku wis ngecor pelet to, sirat mancing neng kidulan kono, daerah kidulan kono. Malah esuk mau udan, jadi males arep mangkat. Iki tak kepel-kepel. Tak kepel-kepel. Terus tak pasang neng ombyokane. Pasang sak-sake dikepel-kepel kayak ngono sing penting anu bolo. Oke. Cemantol. Rada dibentuk sing apik ngene ya. Mau di video ya. Ini gambarnya tetap ireng aku wajahku karena pantulan cahayanya kok kono paitan. Tak toto terusan. Kadang kan enek sing tekok iki. Toto ngene pokoke si toto sing rapi ngene kok. Kok iwake cemantol ya. Wis dibentuk ngene iki api. Jos. Muga-muga untuk iwak. Ya. Terus iki tak pasangi cacing. Cacingnya sidik-sidik wae, nggawane sidik ora ono. Cacingnya gedene sak. Blalah. Ora usah-usah sak. Jadi bentuknya gini iki bolo. Di bentuknya gini iki. Engkele cacing, terus iki apa kuwi pelet. Terus nek gesek iki munter-munter ngene. Mantol malah entuk iwak mantol. Ya pisan kas. Ini ya bolo. Terus iki kita uncalno. Gue tunggunin entuk ora pokoknya tunggunin ya. Kita lihat bersama apakah ada ikannya di spot CCTV Plangpul. Ini ya bolo. Kita ucalke ya. Kalau kita cedek-cedekan wae. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu semantol. Iya, sudah tak lempar.
arek ditunggu. Saiki rampung leh masang, kari ditunggu bro. Oke. Nek dhuwur kono kae plangpul. Banyune ditutup bro. Spill wae ding plangpul. Plangpul ya kene iki kok. Spill wae Waduk Gajah Mungkur ditutup kae dhuwur. Rata nul-nul kuwi, rata nul-nul sing kuwi. Dadi ra. Ndi? Ora ono. Kudu nul-nul tok. Di nul tok ora gelem mangan. Ning sebelah etan ki ya si mancing. Si mancing. Si mancing. Sebelah etan. Poin bola, kita poin iki. Ini rasto. Coba tak kayak. Alah, mantap. Mantap. Kayu. Alah, ciblok iwak itu loh. Enak iwak ciblok. Angkat meneh, pakani meneh. Cik pakan, kayak cacing. Kayak cacing, buat menawa anon nilane.
Bismillahirrahmanirrahim. Mancing kat mau zong bolo. Mancing ora enak iki hari ini aku geletak ngene iki bolo. Mancingnya entuk apa-apa. Entuk siji wae ijol. Iki aku arep mulai aku wis ora betah aku mancing iki kesel tenan iki. Tak tenteni ring kene ora poin bolo, blas ora poin. Ngono ya bolo. Info sementara dari saya. Terima kasih yang sudah menyaksikan keseruan ora seru wong ya ora mancing ya. Ora mancing, ora entuk iwak blas. Ngono ya bolo. Sorry tenan bolo iki ora entuk aku. Ngosok mancing, ngonten mancing gue harap entuk wae iki ora. Kalau karo yo ora entuk ngono ya. Oke, terima kasih boloku.